Sing urung tau ngerti toh sing urung tau masak jenenge tahu petis rene tak duduhno carane masak dijamin rasane withuk tenan. Lah iki ana lombok abang, lombok cilik, bawang brambang. Lah sing terpenting iki kunci harus wajib ana ya Cah. Lah kok ngono terus digongso bumbune. Nek wis terus disori santen. Lah jenenge wae tahu petis. Lah tahune aja nganti keri ya Cah. Tahune iki cukup didang wae gak usah digoreng. Lah primadonane ya iki Cah, sing diarani petis ki ya ngene iki. Iki petis teko iwak pindang sing didang dudohe dimasak dadi kaya ngene iki. Lah dicemplungno ning gone jero jangane mau, terus dikopyoki karo nan endhog, dicemplungno ning gone jerone jangane ben engko ana serat-serate ngono lho Cah. Lah terus dibumboni royco karo nan gula. Wis gak usah ditambah uyah ya Cah. Soale petis iku rasane asin. Lah terus diudek-udek ben gak mumbul santene. Lah nek wis mateng ki kaya ngene iki lho Cah penampilane. Rasane dijamin withuk sing urung tau masak jajalono ya dirikuk.